Mudar kowe. Ayo. Tangi yo. Boyonga Kresna. Pendhita kaya asu nek. Ih. Kene kaya gajul. Namung ngesahaken Koko Prabu. Mudar. Koko Prabu piye? Tesih sambat. Isih, tasih. Panjenengan niku ratu kok mencolot barang ki ngopo? Lha aku mbiyen atlet lompat tinggi padha iki. Wah. Durna bapakku. Bapa mremban kenging menapa bapa? Lenggah nginggil radi wingking lenggah nginggil ajeng belani sencaki ora iso dipateni ora iso ngrasake loro arep belani mang belani eleke Karen belani yo. Wong salah tok belani. Wong luput tok belani kowe iki satria piye? Coba betul. Durna iki ya bener gurumu nek nggo piteung. Pangkartine Durna kuwi bener apa luput? Nganggo pitung ora wacon sak penake dhewe. Sumangken ra. Oh. Ayo, gawe arep ngopo? Arep ngopo? Tak kandhake Setyaki ra iso mati ra iso lara. Tak kandhake Setyaki kowe. Ayo, muni yo. Muni yo. Muni yo. Piye? Nek kaya ngene iki dadine piye? Lah wong Kresna kok tok nggo dolanan. Kowe kewirangan ning Ndarawati tak kandhani. Ih kowe.